Taken. Ugi menika wonten layang dumudul wonten pangkon Padikema. Nggih. Nyuwun lelagon Srindang Biru kali Sinom Parijoto. Saking kula panjenenganipun Budhe Pariem, wah menika garwanipun Bapak Manoto. Nyuwun ingkang nyekar panjenenganipun Mbak Sri Mogol, Sri Manyul. Ora cetol ning mburi. Mbak Sri Manyul, nggih. Nggih, sembah nuwun. Ya. Kedap tes maku nyawang Slendang Biru. Ya karmu ora karepmu. Ya. Tak rewangi golek nang negara manca. Nano, nano. Mangga, Bu. Bu Manyul. Jaman biyen ki ya tip ki nang ya kaset. Saiki ngono wis nganggo VCD. Tunggu yo aku arep udud. Tetepno. Tetepno tekmu. Tetap ono janjimu Slendang Biru. Macan belado le ngendangi aku. Tetap ono janjimu no. Tetap ono janjimu Slendang Biru. Kan suwuk gropak sapa? Yoga. Yoga lancang. Ora kon suwuk gropak kok. Mbok umpamine kok kaya Bu Sri Eko iki kepareng munggah panggung meneh aku seneng berkahi. Ya, siap pokoke. Ya. Wis kondur. Wis leren mergo sesuk siar kondur ing Jakarta. Ha iya. Sebandung. Monggo Pak Dhe, sinten merujak jeruk duet karo Dik Kris, Bunda Kris. Ya. Bedong rangrang ngentang entang. Mbok netole tak kandani. Duwe luk cengkok gregel dewi-dewi pokoke. Ayo yuk Kris. Ayo yuk. Ane aja nyala nyala kuwi cakepan jaman biyen. Pak ne aja nyela-nyela. Terus saiki mundak dadi Pak E aja nyela-nyela. Sesuk sing bakal tumeka ayah aja nyela-nyela. Nang
ayah. Regani suli Pak Di. Apa kang ndak tandangi aku gawe rojak apa? Rujak jeruk sambal kemangi ini panjen judulnya. Ya, yeah. Bumbune kuyapa. Ya. Lomba uya. Gula terang. Malah dosen enam jeruk nek jedet dasare waton rujak jeruk diaturke bawa komplit.
duet antar menjadi Loro Mas Kemong karo Mbak Yuki Senawati. Iya. Ki ana sing ngersake Sinom Parijodo. Nyuwun Mbak Sri Mulyani. Oh iya. Ya. Cocok diaturke. Nggo terus sing padha kepareng manem Bromo utawa Dana Swara kok diaturi. Ha iya. Ya. Mbak Mulyani. Dalem. Menika pundutan saking menjaripun Budhe Pariem garwane Mbak De Manoto ngersake Sinom Parijodo nyuwun semanten panjenengan, Mbak. Nggih. Eh, deh, Jan. Rampung sing senam terus sinom kok ngene. Ya. Ayo, girange do sing kompak ora do. Iren ngono sing blarak disampirke omahe cerak. Ngetan bali ngulon. Kaya aku biyen tau ngono kuwi. Ha iya. Ya. Maka dipun antaraken ya, sugeng midhangetaken ya. Gantang dicerake, sitar dicerake, rebab seru. Gambang niku muni ora Pak Subuh, mang tu mau muni lah. Oh, okay. Diangkat Mas, diangkat Mas. Eh men saya kebak. Ya, mangga. Sugeng midhangetaken Budhe Pariem. Iya. Jejer karo Pak De Manoto. Iya. Bombong nyawang putra-putra nglumpuk. Iya. No neno. Ke aku mau selandang besok. Aku kimbo bareng istu aku kok tenang guys. Suwe sora betah aku. Terus ngumbeng iki saya. Ngenteni jam papat iki suwi ora apa. Aku ki bareng istu aku mau cepet ndang pengen rampung. Sing penting ora selak medun kaya nggih iki kae. Oh nek kae dhuwit kaya le durus kaya.
Aku ya. Teratapan yo Pak Dalang iki yo gene jebule le ndok dit kok lali. Ya syukur nek wis mikirke kancamu. Ya. Apa kelakon duit ning sor kloser lak juga. Lah yo kok nonton aja repot. Iya, sak tanggapan ya. Ya, mengga. Ganti lali. Lah ora apa to. Gara-gara duit iki. Lah iya. Pancen duit iki iso marake lali iki iso marake kelingan. Kelingan nek pas dine ya ya. Ya. Pinapsa. Pinapsa. Kowe Pak Dikmo, dadi wong urip nang donya kuwi gawe becik kudu niteni. Aja nganti lali. Ya becik ya apa-apa apik kok. Ning ya enek sing ora niteni. Apa enek? Enek. Ora niteni ya wis diikhlaske. Ya. Dangdut Semi. Ayo. Pak, aku putus.
putune Mbah Manata. Pancen garap Kalimasada iki komplit to kae. Iya. Wis. Piye-piye sarwa gelem. Aku seneng lho lagu Pakde sing dhisik dhewe mau. Iramane penek tok kunjo geti ora patek ngoyo. Iya. Kuwi jenenge telung prapatan. Matur sembah nuwun. Nah. Tenan kok sore mau ngira ora nyono nek Mas Teguh iso tekan kene. Mergo le golek alamat rada angel tok ku balesi wae ndelalah sakyane ya urung terkirim. Sasat ora wingi awan aku ki munggah nututi karo kanca-kanca. Nah iya. Pak wingi sakyane tak WA ku ora diwaca. Mergo ya ora ning sinyal. Nah iya. Jempluk barang kejudur sing karo hubungan karo aku. Lah yo gak jak hubungan gek esuk jak hubungan sore mau we aku lebokno ayo ora mlebu-mlebu mong aku ngenteni gitu. Lah apa WA-mu ki ora iso mlebu ning gone HP-ne WA-ne jemplok. Lah aku dhewe yo ora mudeng jane aku wis sore mau siap lho. Wis tak obok cepet mumpung isih jane we aku lebokno. Heeh wong we aku sayane ora mlebu lho rumukur alamat ora tekan-tekan. Iki apa buntet apa wong? Ambuh. Panjen kene ora daerah sinyal kanggo mentari kok. Layang akeh banget Mas Kemo. Dipun maos malih Mas Garing. Iki mon sing ngesake Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iki gilirane Pak Dikemo. Ya. Mas Kemo ngatur Gubuk Asmara. Pundutan saka mengko gati dari Ibu Yulianti garwane Mak Yanto. Ya. Ya. Gubuk Kasmoro ya yeah.
Ya ora apa-apa tenaga wis tuwa, raga tuwa ki diwet-wet. Ya iya. Catatan sajrone iki uga ana Mas Heru tak suwun men munggah kene. Ya Mas Degleng. Kene Mas Heru Degleng. Wah, pengerjen kondang kok ya kan. Ya. Kene Mas Heru. Oke. Kumpul karo kanca-kanca Mas Heru. Ya. Wis tak menjir engko ketimbang kesasak Degleng iki sing lingkune ndi Heru. Ya. Sesama pengerjen kudu disupoti. Oh, wis teko teko ya. Kene le cah bagus. Jan, saiki barang wis laris sing ngorjen. Wis. Aku kemedhun nek ora. Nek diteruske aku medhun. Maksude barang laris sing ngorjen saiki tumpane roda papat. Nonton wayange nggawa mobil lho. Lah wong omahku kene kok. Lah omahmu ki ngendi? Lah tak kon nggo adi murah mangi, Pak. Lah wong kira dalane wis miris kok tak kon nggo. Alhamdulillah, Pak. Mas Heru melu seneng. Dene kanca-kanca ing ladan kene ana sing seneng budaya kaya sliramu ning Orjen ya laris aku melu seneng tur tak senengi siji meneh pengendangmu ki Suprat tak senengi nanjan templek karo kowe kek bapakmu sing dembung anake Mas Suprat sing nyaron lha ya wis kelupo ta nggih alhamdulillah nggih kek bojomu ki diajari nyanyi to Greng men pinter sisane ning Tarub kok sing ngendi sing blok tuwa ngono kok ya. Oh, alah nggih. Nggih Pak Dalang, pengestune mawon. Niki jane kula mau meng nyuwun setunggal. Menapa, Mas? Niki wau kula meng nyuwun. Sesedeman niku digarap genteminan wonten mawon. Oh, lah iso to. Iso kok kae. Kowe arep bawa ngono ta? Ku mboten kula mengajeng rungokke ngoten mawon. Lah kok nggih. Ya ora gayeng nek gur ngrungokke kok le. Nggih sing nyanyi mengki Mbak Cempluk. Kula ngaten mawon. Oh, Cempluk ora seneng bangsa sesideman. Oh, nggih nek mboten seneng nggih. Seneng Suta. Wis. Loka Suta. Ya. Nggih, nekna diminangkani sesideman diaturke karo penjane Mbak Wiwi sing ngaturke lagame. Heeh. Neng kowe ora kena mudhun lho. Kowe linggone kono lho, Greng. Engko jaten dangdut kowe le nyanyi lho pokoke. Lah kula mboten saged nyanyi. Nah, jane njaluk gonggo mino ya kuwi joget lho kok. Mboten saged joget. Kula mengke makil ke Mas Redi mawon. Wis bayar ya gelem wis to. Iya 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 wis. Mas Redi joget e. Di Mas Redi mau. Mas Redi ne joget e. Ya munggah ne le, munggah ne. Munggah ne joget. Munggah ne sik. Lho, wis disawer karo Mas Heru. Iki ya gede caweran jane. Iya. Wah, aku melu seneng gede cameran tak gue nyamer meneh ngono. Sing bar nyambut gawe iki mung nganti surup kecepet lagi rampung bareng Radi Kulanang Marianto. Nggih, alhamdulillah niki njaluk terus Mas pitu, Pak. Matur nuwun. Nggih. Sopo sih? Ayo joget-joget munggah rene, joget. Mangga Mbak Wiwi di. Kula tak menikmati mawon. Oh, ngaten ning ten dhuwur panggung iki nikmati ya. Kula tak anten ngisor mawon. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Monggo langgam sesedeman diaturaken. Heeh. Garap gonteminan nggih. Langsung gonteminan. Nggih, anu separo alus mengke sing kedua gonteminan ngoten. Kat kajenge rasane mapan. Nggih. Ngoten mawon nggih. Matur suwun nyuwun ngapunten nggih Pak Dalang. Sembah nuwun Mas Heru Degling muga-muga tansah sehat. Walafiat. Ya. Nek ora aku Degling yang kelih goleki pokoke. Wis mari ya. Maka sesedeman Pak Weng dipun garap saking kibot dipun tampani kanca-kanca. Iya. Yeah. Maka. Oh, gamelan. Oke. Okay. Berarti buka celuk, buka celuk. Ya. Yeah. Tak kira nek arep bawa ya Mas Heru iki. Ora, kuwi senenge guru merintah. Ya. Yeah.
Nggih. Nuwun pitrahe Mas Dekle. Kaya ngono ngono lho. Nggih. Oh, kuwi ngelingke to. Kuwi mongko aku entuk bocoran lho, sawerane Heru sing jenawan mau kuwi entuk karo 500.000. Ki kuwi arep digo nyawer sing 150. Malah kliwat. Kuwi entuk 650 ya. Bener. Ayo dibekke sisan. Cuman iki ngelingke. Heeh,
ngelingke. Lha kira nek ngejak. Ora. Nggih, monggo teruske. Ngeten lho Pak Dalang. Nggih. Mergane rejekine awake dhewe niku sing 2% setengah niku bukan hak kita. Lah bener banget. Pinter saiki. Dadi elok temenanan. Dadi yo lak ing sakartum lak ajidan aku mbok ing kamar. Wah, eloke dianen. Kulo nek adek iki bersyukur. Iya. Dikek rezeki. Sing penting 2% setengah niku disisihke. Kowe dianen. Kowe dianen ya, Krek. Lho. Tese ilmumu kuwi elok ngono lho saking. Ora mung edan. Apa? Degleng. Ngoten lho. Ya makan gek kowe dinteke sisan. Lah din tak kei. Yo. Iki mau jek tak eling-eling ki aku hasilku ki ket gek ben kae jek kurang-kurang persen ngono ku tak kei meneh. Wiyah. Berarti nek 2,5% ki nek 1 juta 20.000. Heeh. Lah iki mau aku wis tak 500 kurang piro ngono. Lah lak ngono. Lah. Ning jane kleru nek sitok sawer penyanyi. Kudune ya gosme tok gole sing yatim piatu sing tok ndumi. Lho sakniki sing yatim piatu sinten? Lah kabeh ya. Lah kabeh wong wis tuwa kabeh kok. Saiki nek sing sak umuran aji sing yatim piatu sinten? Ora sah gole sing penting yatim piatu sing ngenoke sira di wong tuwa ki wong tuwa seneng. Tapi luwih apik sing tepat sasaran Pak Dalang. Lho lak ngono ya wis. Padha wae sapa-sapa keneng. Lah nggih ngoten tok. Sing penting niat. Ya. Nah waitune ya Mas. Ya nggih iki nak apa luwih biniat. Ya semoga-moga saka tokmu andum dana driya rezekimu ora suda ora lokak ning manas saya kaporo kebuak. Alhamdulillah. Nyukupi kebutuhan. Mugi-mugi kula alih sing nyambut damel alih adine sampean nggih. Awet. Nggih awet diparingi lancar ngoten mawon. Dik Marianto ta? Nggih. Oh, taraku nek Dik sapa kaya lali aku. Ah, niku pun benten. Oh, benten. Nggih, niku nggih muga-muga diparingi langgeng. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wis, pokoke ngamini iki sepoke muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Nggih, alhamdulillah benjing nggih alih Mas Marianto malih. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih, sampun nuwun Mas Hero, nggih. Monggo dilanjut. Mangga, Mbak. Urip ana kutho sembah nuwun lagun sesudeman jatuh iku nggih wonten dawuh saking keluarga kang Manggugati Mas Masino nggih Mas Heru nggih Mas Masino Mas Masino nyuwun selendang sutra kuning selendang sutra kuning kalih mau lopo loro jungger roro jungger manis roro jungger oh kalih manis wah ya oh kaya nyekar Pak Paino oh Pak Paino nggih menika panggung malih Pak Paino. Nggih, sembah nuwun Mbak Bile. Pak Paino kepareng minggah panggung malih. Eh, matur sembah nuwun sanget. Ya, ya. Nek mau ra Pak Paino urung ketemu karo liyane cemplung iki mbok menawa milih genti. Ya, liyane Mbak Cemplung arep milih sing endi ben didhupuk dhewe le dikersakake. Ya. Monggo Pak Paino. Eh, jebulane Pak Polisi Pak Paino. Sembah nuwun, Pak. Guru kari pripun? Intip-intipe. Nah, tasih nek panjenengan ngabdi dhateng negari tasih dangu. Panjenengan yuswa tasih nem dereng selak pensiun. Dangu, tasih 120 dina meneh. Wah, sampun dungkap to menika. Nggih, nggih, nggih. Matur sembah nuwun, nggih. Menapa, Pak? Jari mon njaluk roro jonggrang. Ingkang lagu pundi, Pak? Roro jonggrang. Traken. Oh, Pak Kupat iki delalah nagih sebulane. Lah kok ya ning buri kelir ya. Lah ya nggih. Monggo Pak Kupat tindak iki Pak Kupat niki sekalian Pak Paina sing anu nyanyi lagu gagrak sragenan ki Pak Kupat melu joget melu gayeng ki. Ya, monggo Pak Weng Roro Jenggrang dados. Hey. Ayo yo. Pak Kupat saking Roro Jenggrang. Ya tur iki yo, Pak.
Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyo batobat kowe wanita keparat ora ngerti yen aku lanang ing jagat putra ratu panggih prabu Damarmaya duwe aji setia bantu bantawas manuta sun pun garwa aku duwe bebana candi sewu sawangi kudu nabi iya jong cilik oke nek ceplok ki tenang. Iki mau siji meneh jane ya.
Selendang sutra kuning. Oh, selendang sutra kuning. Arep ijuk kan gak dipasangan mboten? Nggih, kali kula napa ganteng? Ora. Jan kula iki wah, tenan. Angger wis nancep ngono iki. Wah, lah iki. Maksudnya nancep ning ati suarane ngoten niku lho. Nancep mesti ya terus imbah-imbah wae. Nggih to, Pak. Sesuk wis ora ketemu. Lah. Sesuk wis beda panggonan. Sangel golek-golekane. Ana lak ya iso njaluk nomere. Gampil, Pak. Semene iki ngusel ngono ora ketok. Nggih. Gampil nek mengke anu mawon WA-ne jenengan niku wae. Wis, lanjut. Sesuk. Ayo sesuk gek tampa campur sing Jakarta ceplok kon usul ning Jakarta. Ya, siap. Kaitan gurijen. Mas, anu kelakonan kok nek pancen karo polisi pancen cemplok rada kepaten. Mau sarap mancing, WA ning jane mlebokke WA kula. Wes lanjut. Heeh. Heeh, Mas aku ya rak. Iya. Ketoke wis kemoco e. Isen aku. Iya. Ora lucu. Ayo jelak isen. Mangga, selendang sutra kuning. Nggih. Nggih. Hati ku sumpah
liane sokeh. Pun jenan pun. Boten liane Mary. Boten tambah malah Pak Polisi. Boten salaman niki. Sampun niki sembah nuwun Pak Polisi, Pak Paino. Nggih sak. Monggo, monggo kersa. Jeblok. Kowe nyerak ayu kudu pistol. Nggih, nggih. Kuwi sing wedi nek digetak kaya ya. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, pun. Sembah nuwun Pak Paino. Matur suwun Pak. Ya Allah kok piyayi kok lomoane kaya ngono ya Allah. Pun suwantene sae. Ya Allah, gagah gedhe dhuwur. Pistule oke ya Allah. Kuwi kang gede diparingi ngono kuwi ya. Aku kowe mau karo dagelan ngono kuwi. Oh ya Mas iki ya gagah gedhe dhuwur lomo ya. Ya Allah. Ampun. Nek diwene iki ling alam ganti. Nggih, lha nggih ngoten kok ya. Sembah nuwun menika matur suwun kemawon. Nggih, jampi ngantuk. Wis sesuk sak sak tatarane Pak Baino kuwi AKBP. Ajun Komisaris Besar Polisi lho. Ya, baru seneng aku pokoknya. Disedulur hebat-hebat nggih. Saking kanca-kanca mewah kadang rewang kersane lagon Jambu Balas. Balas. Nggih, diaturke monggo Mas Kemo kali Mbak Dari nggih. Nah, Jamba. Jane kepengin lho ya degreng ya melu-melu joget. Weh. Saking Mbak Sinten? Weh, kene Pak Dhe. Ajeng mbok sapa, Dhe? Wah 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 iki juru penolak udan. Weh, ono. Nah, Mbak Dari. Iki anu Pak D siji iki nek nolak udan saka kidul loretan kulon iso gampang. Nek sing abot sing saka dhuwur. Iso udan. Pun siap joget, Pak Lanjar. Nggih, mriki Pak Lanjar iki nyanyi ora go joget. Jenengan nyaket penyanyi mawon, menek caket. Nggih, mriki. Nyanyi. Oh, sing nyanyi kula. Lho, lah kula butuh lanangan iki. Dereng wonten lho, Jam Balas menika ngagem katon. Nggih. Jam Balas menika kersane Pakde lanjake arep joget mestine. Lah, heeh. Ning nek jogete nggowo mic ya aku wedi ketutruk. Nggih. Kula niku boten tau nuku. Jogete nganu ngasto sawer mawon. Kula nyedak. Ya, jogete Pakde Lanjar, Mas Kemo sik melu nyanyi. Mas Hajar nyanyi betul jenengan? Oh, di nyanyi? Boten. Oh. Ngunya gak edak mawon. Wah, Pak Lanjari sajake seneng mic kula. Mic kula langsung disekel. Oh iya. Kadose pun mlebu wireless. Nggih, monggo. Jam Balas nggih, Pak. Monggo Pak Kariman. Oke. Yuk. Musik dadoso kalimo sedo. Mriki Pak Dhe. Senengi Pak Lanjar, pripun senengi? Terima kasih.
kelingan ramah kemarang pengen melu duwe walas kulit ijo sing dikakake duwe bojo ada gula ada sambut durung rondo jadi robo. Siapke Joko Melarat Pak Cipto minggah panggung. Oke, monggo penarak pergi Pak Cipto. Pak Haji, Pak Haji masuk ke panggung mon lega. Jan seneng banget matur nuwun. Nggih. Nggih. Nah, Pak Paino ya budaya seneng Pak Haji Cipto. Semanten ugi. Monggo Pak Haji penarak pergi. Jan. Sajake keperanan penggalih. Inyongnya malah gumun lah. Iya. Acak kayak kowe lah. Anu Mas Pak Mas Karen. Nggih, tes pinten Pak Haji? Kesetrum. Nah, yang ngeten biasane tangi. Sibuk pun kondur napa derek? Nggih, pun. Pun. Lah kok ayo. Nggih, eh matur nuwun. Nadan sibuk sampun kondur nek menjantem temen mriki dirah terus kesetrum lah. Mengke tekan ngomah gek nanjake setrume. Ha, nggih. Neng titip kali adik ini ku dan? Lah ini ku Subali ini. Oh lah ah. Nah, intel ini ku. Mas Subali ini ku kan gulik sedulur kembarannya ah. Kan gulik isu griwo ah, ini ku cacat gampang disokok gampang. Gampang Kang Mas Subali sampe kok ten Sulawesi kok balik gulik sandang pangan untuk ten Jakarta. Mungkin-mungkin betah. Ini ku sok deletek-deletek ini ku naik cuti sok beradat beradat ngeten iki. Lampang sing sana iki pun sakit. Dituku tiket kok ono bolak-balik kudu rono. Oh ngaten nggih. Nang Jakarta aku yo ngawasi nang kene ya wis mbok tak tiket pun bolak-balik. Nggih. Iki wau lha mungkin napa? Nek Joko Melarat iku mboten sahur-sahuran, mboten rame nek yaene mbang dhewe. Oh ngaten. Pareng badhe Joko Melarat niku? Nggih, mboten. Lha sing pundi napa? Sahur-sahuran masa lanang-lanang iki delok iki sebel. Oh ngaten nggih. Saiki ora nek Joko sugih nang iki. Kita dari rupane yo manis. Ya, ngundang iki. Ditandari rupane yo manis. Lamun benjang ingkang karoset. Nuwun sewu nggih. Jenenge wong guyon. Oh guyon, heeh. Sayekti Sun Pondong. Dewe. Iya. Lanang-lanang aja. Ngadeg kok kayak cerano sih dalam ki kowe kok. Ngalamu datan purun. Sun Rewangi. Apati.
Diriwani pati geni. Duh ya. Kakang Mas. Ini ceritanya masih malu-malu kucing. Mbak orang kunci. Ora butuh bondo. Waduh. Tak rungoke yen padu. Koyo ngerti le padu ki ya opo. Sajake ngerti kertune. Wah iki. Butuhe akolone anyar. Gampang bayahnya. Wah, kolonel ini ngerti apa-apa kok kayaknya. Kanggo pentas sidera ngono. Tak pilih sing api api. Yeah. Mugo banjur keperanan. Mugo banjur keperanan. Diajeng dalem Kang Mas. Kan ono brangtane pun Kakang Yudi aja. Yo. Ki maksulono wong dikono. Lah aku ragu. Ora usah ragu-ragu iki gur-gur. Lah mau wis eneng, mau wis eneng sing mau. Mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Ono palike, Pak Lia mboten mireng wis are. Oh nggih. Sing elos men gaya. Oh iya. Pun kondur nggih. Pun. Kenangan iki to Pak Dipadya. Nggih. Kali kula wau to. Nggih. Balik lagune sengit mawon. Sengit. Nggih. Alah, nggih. Kene ngene. Pak kemo kok ngatungi gedhe. Sengit, sengit. Sengit, Mas. He, ngeling-eling wong iki lagu lawas. Nggih, kula iki ya bismillah iki moga-moga. Iya. Ora lali. Eh, ketemu piyayi budaya iki yo pura-purane karo karo sinana nggih. Padu ngono lho. Oh, nggih. Ya men kula jumbo karo. Tapi ya ta bapakmu ora tau blonjo iki lho gek kene ndang duwite. Heeh. Piye iki pekang temon, Kang temon iki. Rumangsane wong wedok iki butuhe ora akeh. Aku iki kepengin shopping, tuku bedak, tuku lipen. Tuku lipen karepmu ora ya karepmu. Sinten pancen ribet tenan. Hai, menungso rene. Lah sing atunge gedang mriku lho, Pak. Oh, nggih, nyung pembantu. Lancang ketemu rong Mas. Wis urung le wae. Enggak. Wis ngit jumbo karo bawane. Nggih. Monggo Pak Haji Sarinti. Randy naik panggung lagi le sama Pak Dele. Ayo. Ayo. Goyang sampai pagi Pak Haji Sarinti. Yo, ayo, tak kari makirin lo bengi. Bola balita kandani. Ya mas, ya ada. Butuhe jaluk gedang tak turuti. Thank you.
tenang iki. Lagu lawas. Bodho nekat mawon. Jiwah. Sembah nuwun Pak Sucipto. Sepindah malih napa sampun cekap? Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong desa tanpa bondo dunya. Joko Mlarat. Joko Mlarat. Wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu mulya. Iki wis mantine kowe didhauke karo priya bagus sing padha suci ora nyono lan ora ngewo yen diramu ya ya buta Haji Sarinti Pak Haji Paino Jan ngatonaken dhateng inggih matur Prayagung ingkang tanah Jawa nek wis ngene iso nuwun sewu Mbah iso orkas matur nuwun nyuwun madhal pasiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gelar jabatan tinggi Pak Haji Paino Pak Haji Sarinti weh ning kalian tembang Jawa kali ada Jawa tetep ora ditinggalke ora lali nggih. Iki sing dikersake jan lagu-lagu. Hah? Sing nyaten-nyaten. Lha teng mriki malah mboten payu lho kok malah enget cakepanipun Pak Haji Sarinti. Ya. Mas Kemal, mriki niku anggere tinggal rabi kali bojo galak pun. Nah, mulih. Isih ana wektu kira-kira 5 menit Mas Kemal. Nggih. Tunggal lagu malih saged Mas Gareng. Jam 3 sisan. Oke, nutuke lagu. Heeh. Diaturke coba ana sing arep ngersake lagu apa Mas Kemal? Nek ora diatur sing jumbuh karo swasana sing nggih. Monggo nderek mawon. Pamundutan panyuwunan. Roro Jonggrang sampun manis. Manis sing durung diaturke ya Mas Kemo ya. Heeh. Mbak Wiwi, monggo iki. Diaturke manis sih. Nggih, ya. Ki gandeng kari dhewe apa yo? Bersama-sama ngono. Mboten apa-apa bersama. Sama-sama yo. Kur. Heeh, bertiga. Ya. Heeh. Berempat, berlima. Ya lenggah ra apa-apa rasane. Oh iya. Wis tata-tata arek mlayu mudhun. Ya wis pancen mlangkah. Wis tau lho Mas Mo. Nggih. Dadi ana sadaran sapa gelem ngadeg mau siji 100.000. Yu kesi tak ngadeg tok dik nampa terus tak kon lungguh kuwi tau ngono. Itu syarat. Nggih, manis diaturke ya ora lungguh ndak ora gayeng mau lagune sragen kok. Ya. Bertiga sisan manis ah wis ben Mbak Manyul karo Yukris bersisan sing sang sepeda pun saged sambung malih panjenenganipun Bapak Haji Paino Bapak Haji Sarinti nyambut kawon tenang bilih menika ing mangke taksih Pak Dalang sak rombongan kali mesedo ngelasihaken lampan ringgit batu sal wahyu katentreman ingkang menika kasih telung mulih tetembangan keguyonan mriyala wonten lepatipun kula sak rencang nyuwun gunging samudra pangaksami nggih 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 musik Mas Weng. Moga diaturke manis, moga Mbak Wiwi. Eh. Aku tresno karo kowe lho, Dik. Aku ya arep yo kulo, Mas. Tenang. Ya.
isih ngukuri matu Mas Heru keri-keri malah melu nyanyi matur nuwun. Nyanyi terus. Nggih. Nggih. Sembah nuwun nggih. Pun yaketen pun jam 3 matur sembah nuwun kesami berkahi. Sedaya kemawon mboten kesebat tunggal boko tunggal. Sembah nuwun sampun kepareng ngirepangi gayengaken dalu menika wigatosipun menjaripun Bapak Suyanto tamyan Bapak. Manoto sekalian keluarga. Ya. Kae ndoro wis lenggah karo Ndara Putri kakene Semar nunggoni aku karo Mbah Yunus Surana yo. Ya, heeh. Ayo nusul karo Ndara. Nalikene ora dalu kang Jong pantrate oh ning talaga kadi langit
mahambang tanpa ulam opo mandiko lintang tulio kusumoyo sumahau. Ndara Arjuna kalih Ndara Putri ingkang sampun kawesti ngamertapa wonten tepining sendang ingkang mapan wonten madaning alas Parasara. Sendangipun banyunipun mening panjenengan tenggani sarimbit. Nuwun sewu nggih, Den. Lekas miwah laku jantanipun madika Ndara Arjuna menika kagungan kegayuhan menapa nganti kali ingkang garwa Dewi Para Sembadra Kakang Semar Badranaya. Wonten timbal kang dawuh Gus, aku kelawan bendara memputri ora nono kejaba wampung kepingin nanggayuh marang temene wahyu katon terman miturut wangsit saka dewa kang ndak tampa. Lamun to aku kelawan garawaku bisa nggayuh marang temene wahyu, sayektine aku bakal nggayuh marang Nugroho Agung ya temene wahyu sandang kelawan pangan. Ibarat kegambaran sandangane aku panganing garawaku Nini Dewi Para Sembadra. Mula karaya-raya lakuku saka ing kasatriyan Madukara lan kedaton bendara memputri tak kanthi mapan ana madyaning wana. Pinuju iki ana sendang kang banyune bening tanpa ana gedhungan kang mapan ana ing kono Kiai. Iya Kiai, aku njaluk pangestuning Kiai Semar Badranaya. Muga-muga nggonku mertapa kelawan Pangeran Arjuna iki mengko cerak ing kabegjan kegayawanku Gusti ngijabahi Kiai. Iya, mergo sedyane atiku ora njaba karena Pangeran Arjuna wis tansah setya bekti lan minangka dadi panutaning para putra-putra. Wektu dina kalenggan iki aku pengen ngrewangi gayih marang temune wahyu wujuding wahyu katentreman kang kudu sarindit Kiai. Nggih, niku kula remen sanget ing reh bab kados ngaten niku. Sedyanipun Ndara kula Arjuna kaliyan Kusmaning Ayu Dewi Para Sembadra ingkang sampun sayek saika kaping sampun sarujuk lahir terus ing batin kegayuh kalian nugraning Gusti Yang Maha Nasa menika mboten klentu nggih Gus. Karena ngaten Gus, tiyang bebrayan menika menawi sampun nunggil karep nunggil sedya satemah nuwuhaken krida ingkang tumuju dhateng marganing kautaman. Inggih wonten ngriki menika Ndara kula Janaka ingkang benjangipun badhe nurunaken putra-putra ingkang terjak ing saben dintenipun tansah sumanding dhateng katentreman. Menika gayuhan ingkang sae sanget nggih Gus. Karana ngaten Gus, tiyang urip teng ngalam donya menika pinter ngekal jagat sugiya bondo Mas Picis Raja Brana. Menawi boten saged tumurun dhateng anak lan putu lan buyut sak lami-laminipun menika kadosipun kok tiyang kegeton miwah geduwung. Mila saking menika nggih Gus, nadya tetembungan menika pancen leres bondo menika namung titipan, pangkat menika namung sampiran, anak menika namung gaduhan. Namung nggih rika dayaning manungsa ingkang kedah saged merbawa miwah marabu donyanipun. Krana ingkang kados pundi malih nggih Gus, bondo niku nggih kala mangsane damel peteng, kala mangsane damel ribet. Napa nggih tanpa bondo lip tengah donya menika nggih mboten sae. Namung piwelingipun kula kaliyan Ndara kula Permadi, gayuh inggih gayuh
nek mpun entuk pripun carepun kangge dana driyah lan sak panunggalanipun. Iya ya Kyai Semar Badrana ya. Mula kula ngewani iki aku kelawan bendaramu usayek seko kapti bakal mertopo gayuh marantune wahyu katenteman ya wujute wahyu sarimbit kang aran wahyu sandang pangan ya wahyu buga wastra iki Kyai. Heeh nggih. Menawi ngaten nggih Gus. Mumpung kula kalian anak kula nolo gareng pitul kalian Bagong tansih nenggani kalian Doro kula campangi Gus kanthi sarana nuwun sewu panjenengan kula waturi wekdal dinten samangke tapa kungkum sarimbit kaleng kang garwa dewi para sembadra wonten madyaning sendang menika mangkono Kyai Semar nggih Doro putri sagah. Iya ya Kyai Semar aku saguh karena aku mrihatinake marang anak lan turunku ing besuke. Nadyan paribasan munggah gunung jegur jurang ora bakal aku mingkuh. Nggih, niku saya sanget. Menawi ngaten kula badhe parentah kan anak kula nolo gareng pitul kalian Bagong. Iya ya Kyai Semar gareng. Apa mau? Kowe nunggu sendang kang sisih brang kulon. Kulon grumbel tunggul senganti ana. Ciri kewan gede nih manungso kan nyakat marang bendara menggone mertopo ngeswakan dawuh Petruk sisih wetan Bagong sisih lor aku dene sisih kidul ngiromong ya pak siap ngestoke dawuh yen panjenengan padha saged dina kulungguhan iki Kyai Semar aku ngestoke marang pengendikaning Kyai Semar Badranaya tanpa pengestu ning Kyai Semar Badranaya tangih aku bisa entuk kasembadan kabeh diaku iki ya nggih nggih nyuwun dhateng purbaning Gusti Kang Maha Nasa Gus Gusti Allah badhe ganjar miwah badhe ngabulaken sedayanipun Madi Kondoro Harjuna. Sikra kang pala tumingal ong perangat sampo samya medali leret-leret meleting kontot ayo bangkong menguncang niti ong. Sarimbit sang Arjuna kelawan Dewa Sembadra segera mancing lumadhane tengah sendang ingkang mangune bener nggih sebab sendang panguripan topo namung kawis tinggal sak jonggo Sarimbit sang Arjuna kelawan Dewa Sembadra. Jupat ya boleh pancene bendaramu sarimbit ya mak ya mak sing dawuh mak Bagong aja sembrono iya pak wis sing dawuh pak. Ayo gong aku karo kowe sisih kulon karo lo gong ya. Thank you.
Toto Pandhawa Toto Katiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Pana Margana Wah wisanggeni kowe mung kae bingung marang nalar kundi ora ning mega sing mawa wisa ora ning mega sing mawa cahya lan perbawa aku ngerti mlayu ngalor ngidul ana gegana tak totke sak lakumu wis anggene yen pancen wong perbe ora temenanen didunungno papan dening mega sing mbok karepake kowe gonjang kancing langit gelap katon kenen sang ares resang mawe kandreng amok rasa apa wis anggene kowe urung bisa goleki dunung ing mega sing tak karepake nyatane ora ning mega kang tumawong ana ning kene tak kandhani ya wis padakno pucuke gunung kae sawangan ana mendung apa ana mendung kae dudu mendung mawa wisa kok kowe bisa kandha yen mendung kae ora mawa wisa coba sadakno mendung kae mawa wisa nek tandha yekti mawa wisa apa sing mbok karepane mendung kae bisa lumaku mendung kae bisa mlaku lan bisa kaya mawa prabawa lan panguripan nek ora percaya aku kelawan kowe ayo nyemplung manjing ngono madyane mendung kae wah mlebu riak tutute wis ngene katon kinen sangales resang mawe kandrung sabarang kadul wekir moyak mahaye aduh cabang bayi mangan wis anggene jujur karepe dhewe kowe mlebu ana majane mendhung kang gegrumbulan kaya ngono bareng aku arep mancing kaya ketenabok orang itu aduh wuto aku aduh ciloko aku liat panguripan nih aku wuto meripatku tak tonton gue mau ngerosok
arahin lo semu bang iwang eruno kadine praning anggoro rapo marang sadaning kukilo ring ringkani goro sakator niki kidungane hingkung iki sopono manungsa bisa ngerti marang lakuku mongko aku wis badan sukma mara gaging aku kowe kuwi sapa mangkel dhisik nggonku bakal munggah kon madyaning kayewangan ngalang-alang kumitir kok ana tengah dalan aku kaya mambu lenga jayeng katong mongko ora ning pawongan sing mapan neng kene lembar kan aku rusuk mong lembare ning kene kowe kuwi sapa kowe bisa gondo marang lenga jaeng katong mestine kowe bisa ngerteni kelawan aku mestine kowe bisa ngerteni marjati ning aku kuwi sapa mengko dhisik najan aku bisa ngerteni nanging aku moh karena monton dhisik marang kurbaning Gusti Kang Bonoso aja pangling kelawan aku ya aku iki sukmaning sang Anoman ya iku aku sang mayak oh lha wong Anoman iki gumegonjang kancing langit gelap katon kinin sang alis resang mawe ke hamdreng Mula wong Mayangkara bakal tindak endi wong nalika semana wis anggeni kowe dawuh kelawan aku ngigohke marang aku supaya munggah ana ing kayewangan tak kira nek munggah sak ragamu menege sak ragamu ora wis anggeni aku ijin tanpa rawang pancen kowe wong mas kita ngerti marang laku janparku ayo piang gerikak kanthi munggah ana madyaning kayewangan jungkring kayewangan Suralaya munggah penyang kayewangan ngalang-alang kumitur golek katrimaning urip kangge wong atuwamu Pangeran Arjuna kelawan ibumu Dewi Wrasembadra wong Mayangkara saka pangrasaku aku ora kudu munggah melu ning kayewangan lan wektu dina kalungguhan iki adoh laku kanggo munggah kayewangan kumitur para gagayuh kambuh maros wektu dina kalenggan iki aku kelawan kowe sedada adat menyang ndi wektu dina kalungguhan iki tak jaluk sok maneh to Anoman wektu dina kalungguhan iki bareng kelawan aku nyuwun lugraning Bathara mapan eneng kene bae nek panjenenganmu mesti bakal katekan penjangan aku kelingan yen wong Anoman kuwi mujud tak salah sawijining pandhita kang gendur to pemenang semedi Dewa asih lawan sira Anoman. Gentara to bapa mandeng semedi. Sayektine sang Mayangkara. Nalika samono katarimah panjuring sang Mayangkara. Wonten cahya kang nyodol nang manjing dhateng hangganing sang Mayangkara gagat sang wis geni. Ana cahya nyodol manjing masaning Mayangkara. Apa aku sintuk wahyu? Apa aku minangka dadi lantaran tumpule wahyu? Nanging kok wahyu itu mung lagi siji. Mbok menawa durung temenya wong Solo. Ayo golek dulunge Bapak Janaka lan Ibu Sumatra. Lan golek ragamu Mayangkara. Ayo wis anggene. Thank you.
Kemapan mau temat jadi sendang panguripan yang kuyani kalau setinggal bening narik kosamono nenggih satrio pamat jadi Pandhawa nenggih alat dan Arjuna kelawan Sang Garwa Dewi poro Sembadra ingkang nindakaken topo kungkum kalau setinggal namung sak jengge mestoko yang kalau setinggal wonten inggil narik kosamono gentur topo nggih nyuwun kawan Gusti Kang Manasa sawetawis dangu nggih nyuwun kawis tinggal saya wening datan asrep menang salira malakapor kadya nampi dateng sih mangir bawaning Gusti Dewa tan kantun kula Semar Badra tansah nenggani kelawan Sang Arjuna Wilasang Dewa Sembadra kagem ing galih karana wonten salah sawijining sang amangrasa ingkang lemaku berangkangan karena netrane kasemplok dening megeng mawa wisa tawang-tawang tangis sang among rasa kaya kaget Sang Arjuna oh di sana nyuwun-nyuwun sewu di sana amit pasang Kalimantan sinten ingkang tenggo wonten ngriki Awaning ratri sadara wis manjur kawuryan tan kuciwa memanisi manggep sinating dalu hakrahaning cakrawala amit pasang Kalimantan tapi tinebena siku dendaning Bathara nadyan netra kula kados ngaten penantang kula namung saking batos kula mangertos bilih sak ngajeng kula menika wujudanipun sendang wonten salah sawijining titah ingkang gentur tapa menteng semedi nuwun sewu sinten ingkang kungkum ingkang martapa wonten madyaning sendang derek tepang anggladi wana Pengiran kayono salah sawijining kami tuwa sipat pandito sesambet kalamuntul nitrane ora bisa kanggo dulu moro gage pengiran pengiran kait dangunan kae sopo iya yo ayo tak dangun isanak sira iku sopo menawi kepareng dangu kalian kula nami kula menika pun begawan namung rasa wingking saking pertapan kembang sore kena apa mripatmu mbok tutupi apa pancen mripatmu lara yen pancen butuhake mertamba mara gagingmu upaya tamba yen aragati piye tak aragati
bubaring gonku mertopo bakal tak waragati sak wutu wing kiai. Oh, aduh, pangeran Raden Paduka kok saya sangat Paduka menika sinten? Paduka mboten tepang kaliyan kula kenging menapa Paduka paring gawe ing kados mekaten. Aku kuwi satriya pamadyaning Pandhawa. Arjuna dene pangarepanku iki garwaku Dewi Bak Wara Sembadra. Dene sira iku kena ngapa penandhang kaya mengkono kiai. Aduh kepareng badhe matur kuciwa kados menapa. Estri manah kula menika kenging pangaribawanipun kaliyan pengayamipun Radyan Wisanggeni ingkang nyebataken kula kedah nandhinya kridanipun Radyan Wisanggeni satemah kula nabrak pedhet ingkang mawa wisa. Satemah wuta mripat kula kisana menasake ngrasing manah kula kula badhe pikantuk sanjata pitulungan lah kok menika rasing batas kula mangertos bilih sak ngajengan kula wonten sendang kawes tingaku mricik swaraning toya ingkang ngrindhik temangka dhateng karena kula yen pancen mengkono kiai mara gage wektu dina kula nggawan iki sira kiai tak aturi nyawuk marang banyu ning sendang mbok menawa dadi sarana nggonmu bakal bisa waloyo jati temahing nirmala kiai nyata laruta saking krudhor sang guru kula yen tan mutoso sang sri yen tan mutoso sang sri bismo menggih sang begawan among rasa pedhangan dateng pangandikaning sang Arjuna kelawan sang Dewi Wara Sumbadra ngene mertapa temadyan sendang panguripan saluguning sang among rasa iku dudu pandita yekti namung saluguning sang among rasa lenggih wujuding wahyu katentreman ing ngasipat pawestri mila temeka dhateng negari Ngastina anindhiki dhateng kridaning para Kurawa sarang wis pinanggih kelawan jati ingkang den upadi lenggih usmaning Ayu Dewa Sembadra mewah sampun nampi dhateng pangandikaning sang Abekik nyawuk ponang toya lebur tumpur tanpa dadi badal dadi wah ayu katon teman sifat pawestri sang Among Rasa dene wektu dina kalungguhan iki aku wis bisa nyumurupi marang padhange jagat Raden Janaka Dewa Sembadra sejatine ya aku iki pepethinganing mumpu ngsane wahyu katentreman kang sipat pawestri aja kaget aku bali menyang wujudku kang sanyata ya kowe sing wajib nampa Dewa Sembadra sipat wahyu putri dadya sayem ten sak alas Raden Hanoman Yoko laruto saking grudur sang guru kula Yoko laruto Yai Semar Ay Kiyanoman Iya Kiyai Kowe saka ngendi Kiyanoman
kula saking madyaning kayawangan ngalang-alang gumitur namung pinanggih kalian momongan kula nggih raden wis sanggeni menika mboten pangling raden Arjuna kalian Dewa Sembadra ingkang mertapa wonten madyaning sendang mriku. Ayo Anoman, iki aku nunggoni kelawan momong aku ya aratu Gustiku. Sing wis sawentara suwe nggone mertapa ning kene. Nuwun sewu Raden. Keparenga kula marang matur lan pati Raden, Kakang Anoman padha rajo. Anoman padha slamet. Nuwun sewu Raden. Saking katebian kula nyemarapi wonten cahya ingkang nyedha lanang manjing wonten madyaning sendang mriku. Saking pangeras kula paduka sampun nampi wujuding wahyu katentreman mugi sekawringan Raden. Bilih sowan kula wonten asa paduka Raden Arjuna. Ing kalenggan mangke kula mbeta wahyu katentreman kagem paduka Raden Arjuna. Monggo kepareng pentas Raden. Sahya sumarat prabawan ira sang abage Kakang Anoman kowe paring dawuh kelawan aku lamuntasira Kakang Anoman boyo marang tuwe wahyu inggih Raden Sinaksen kang Ki Semar Badranaya kala wau wonten cahya nyodo lanang kadosipun menawi kula titik saking salira miwah sanubari wahyu dipun tampi ke garwa Dewi Wrasembadra. Iya ya Anoman manjen aku nduweni rasa pangrasa beda kelawan padatan beda panarasane. Iya ya Kakang Anoman mbok menawa garwaku Sembadra entuk wahyu mugi dadosna kawuning Raden. Wekdal mangke kula kaparingan kapitadosan nglantaraken wahyu katentreman ingkang asipat kakung saking pangeras kula inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang menang nampi wahyu karo wados sampun prihatin kangge garwa mugi wahyu katentreman saged panjenengan tampi sarimbit kados penjangkaripun Bapak Yanto kan Ibu Yulianti saklawasipun manjing katentreman sak anak tur tegakipun para kadang. Gus dene ndara kula Arjuna kalian ndara putri sampun saged anggayuh dene wahyu katentreman sipat kakung kang sipat pawestri mugi-mugi katentreman kang paduka gayuh saged urun tumurun sak turun-turun tedhak panjenengan Gus. Iya ya Kakang Semar ngaturake panuwun. Iya ya Kyai Semar ngaturake panuwun. Nggih niki gandeng pun sawentawis kula namung nderek peling kalih ndara. Tiyang nampi wahyu menika walang sangkripun namung tiga siji ora kena gepok singgol nadyan garwa lebetipun kawandasa dinten laminipun kesih boten kenging lindhaken saresmi kaping kalihipun boten kenging tilik bayi menawi dereng kliwat selapan kaping tigalipun kutan sama perhawa lan nafsu nggo kundur dhateng kasaten pangarepun mulih kadang Gus. Ayo Kakang Semar derek nolak monggo kula derekake nggih Gus. Anoman ayo balik monggo kula derekake Kyai. Ayo gong balik gong ndara rampung ayo balik kareng apa ayo nututi ndara reng ya. Thank you.
Ah, jantung ora bali. Tak goleki jantung. Mantek sih, Pak. Ah, bisa geni iki. Ya aku bisa geni, wong. Harap nyang endi? Aku ngerti kon karo wewerku dorap tindak nyang endi? Goleki wong tuamu Janaka kelawan ibumu Sembadra Raning. Tak jarwakne, wong. Wektu dina kalenggan iki Kanjeng Rama Janaka lan ibu Sembadra gayuh matu wayu katentreman ya wayu sandang lawan pangan. Wis ginayuh saiki wis kondur menyang kasatriyan kondur wae kok. Wah, ya nek tak sida bali wae entuk gawe. Raso madang di jagad mungup-mungup maning sapu caing wukir regata abang sumirat kena sorating surya nampak mikolan gunung-gunung Noto Prabu Duryudana Lenggasine waka Sumana Malte ada sangkune Paman singkune kang wis bali nih begawan among rasa ndi paman nganti dina kulungguhan iki aku nganti rumangsa jimpe awakku rumangsa nganti keluwen padaran rumangsa nganti sepet mripatku mergo sak yaene aku urung lindur nanging durung ana tandha yekti wahyu sing tak tampa garwaku Banawati ya ora ning tandha yekti entuk wahyu ndih ampun rasa paman-paman sing nguni aduh nggih anak Prabu atur ketiwasan nggih dinten kalengganing mangke begawan among rasa ingkang nalika semanten kapitados bilih badhe nyirnaken Anoman kaliyan Semar sak menika malah larut mboten wonten kawestinggalipun kadosipun malah mboten wonten tapak tilasipun sinuwun yen ngono banjur kepiye among rasa ilang tanpa lari kasinggihan nggih namung ing kula ngertos ingkang pungkasan among rasa pinanggih kalian wis nggih dipun tantang swados sarang cara kanditan miwah cara kasepuhan sakmpunipun menika kula mboten sumurup dhateng pundi dunungipun sang among rasa yen ngono apa kerane among rasa makadrikung dening para Pandhawa apa gedhe-gedhene marah wahyu ditampa marang para Pandhawa yen ngono paman sengkene wasa dadak ngenteni dina padhang lan sesesuk tri krampit burung kat kimpul para Kurawa nggawa kegaman yen pancen wahyu ditampa marang para Pandhawa jaluk wahyune syukur dipateni pendhawet ngestuaken dawuh nggih. Kurawa, ayo dari kesinuan Prabu dari donong grubo ke Pandhawa Kurawa. Thank you.
Werkudara. Werkudara. Wah, Kakang Kartomarmo ya ini metu ngopo. Nututi marang lagu ne Werkudara ora susah dadak kuwi. Tambuh lan mitambuh tembung maseta ubengake lalarmu. Waktu dina kalenggan iki aku kurungu kabar jarene amung rasa sing mateni marah para pendho. Diutus supaya mati Semar Klawanana kok malah kelangan lacak. Werkudara, endi? Endi Amarasa tak jaluk? Kowe kena njaluk Amarasa nanging mbok menawa kowe bakal ngerteni marang aku. Waktu dina iki Amarasa ora mapan ning kene, nanging jatine Amarasa kae durung ewahyu. Tinampa marang adikku Warsembadra kelawan Janaka entuk wahyu katon tempat. Wah, lah. Kebarat yen mengkono sing prihatin Prabu Duryudana masing entuk wahyu Pandhawa kenceng Bratayuda minggat. Lah kok marah Pandhawa sing entuk wayu. Masih nampa janung karo Sembadra iki piye? Aku ora ngerti Kakang Ngurmati. Wahyu sing menang milih dudu menungsane. Padha karo kowe gur bagel bali werang saben-saben ana wahyu sing nampa marang para Pandhawa. Apa pancen jamak lemare aku ora entuk kamongten dudu perkaraku. Kenceng Bratayuda Werkudara. Yeah. Ha! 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 Ha!
Orang toto patar atas no dukangi wong gerang gue yon dukangi pite koyo padak ke kewan eh warku toro kakang kurmati bi waktu dino kulung gani ki aku terima orang untuk wahyu rawopo nanging liyo dino tak rebut wahyumu ya sakarakmu kakang kurmati. Semar bi niki ingkang rayi Arjuna kaliyan ingkang rayi Wirasembadra sampun wangsul dhateng kasatriyan Madukara sampun pinanggih kaliyan ingkang Raka Puntadewa. Wah ya syukur Kakang Semar, aku ngaturake panuwun Kakang Semar tansah ngrewangi kelawan para Pandhawa. Niki sampun kewajiban kula kok Gus. Gandeng ingkang ginayuh sampun ketekan inggih menika lampahipun Dara kula Arjuna. Anggenipun tansah prihatin kaliyan ingkang garwa Dewi Wirasembadra. Menika kados lekasipun panjenenganipun Bapak Suyanto kaliyan Ibu Yulianti ingkang tansah tindak sesarengan angupadi dhateng pakaryan dhateng Kutha Praja. Maneping rasa sarimbit ingkang sampun dipun lampahi kanthi lelampahan ingkang kados mekaten maneka warna lampahipun. Satemah ingkang dipun tampi dening Raden Janaka kados ingkang tinampi dening Bapak Suyanto. Ingkang sampun pikantuk pakaryan wonten ing Kutha Agung wonten ing Jakarta. Ngantos sak menika ngantonaken tasyakuran luaripun negeri. Bilih sewanci-wanci sampun dipun tampi dados pegawai negeri wonten ing kantor agrarian wonten Jakarta panjenenganipun kepareng badhe ngawontenaken tasyakuran. Mila menika nggih Gus, sampun luaring reh punagri mboten wonten Gusti ingkang potang kaliyan titah. Mboten wonten titah ingkang potang dhateng danyang sak panunggalanipun. Kantono manggih hayu lan rahayu murah sandang lan daripun sak lami-lamipun sak turun-turunipun ugi menjaripun Bapak Manata sak keluarga sak putra mayah ing turunipun ing benjangipun tansah manggih katentreman kados tumuli wahyu sandang pangan ingkang dipun gayuh Bapak Suyanto Ibu Yulianti dalu punika. Iya. Thank you.
atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.